Apik guys. Ora gatekno bojoku ndak. Gatekno ngene bojoku gladur. Wis tak menikmati pemandangan. Ora wong ora roh rombo rekam. Iki lho sing gladur iki. Ah iki omongane ngalor ngidul jelas lho iku lho. Munggah jembatan iku lho. Blusuk mbuh tekan dia guys iki guys. Apik dalan ini kono warung kopi enak sakjane. Ngopi mbek delon. Los ngene nggone. Kok kan warung kopi ono kene. Ya maksudnya sok ben nek wis gak poso kan kena dijujuk ae ngopi rene. Ra ono nggon ngopi no kene. Ini nganan pengiri. Yo ngiri yang Ngiri ya. nganan kok yo teko jembat iki gawan. Iya ngiri berarti ya. Heeh. Tapi kok dalannya apa? Apik kene yo. Orang tahu lah. Iki mau ganti. Rene kena rono yo terus balik rono meneh mau. Oh ya. Nah, iya toh. Ini ngerti ya. Iki mepe iki. Ini orang tahu ya. Kia? Ya kurung sayang, Belas ya? belas sayang. Lu di dadaku, ya Allah. Terus ditutup. Allahu Akbar. Iya. Apa nih sing ditutup? Iku. Sayang kok. Iku ana mobilinan kok kono. Nah, iya. Ditutup apa muka mu? Ora roh, wis penting liwat gas. Gaspol. Gak iso liwat. Cukup nih. Tak kok namanya ditutup lho apa? Tutup mau pe arep ono iki lho, guys. Kita iki dat, iki sing dimaksud tongklek, Heeh, iki. tongklek iki. Iso liwat isian kok. Arep ono tongklek, guys. Tongklek iku apa? Semacam apa ya? Buka YouTube yang kok roh yang aku bingung apa jelasno, ora iso jelasno soalnya. Terus apa wong takok lemu jelasno piye? Buka YouTube ngono itu. Oh, tongklek iku apa? YouTube ngono. YouTube ngono wis. Kan maksudnya tongklek kan bahasamu. Lah nek wong nek Lho kabeh ngarani ya tongklek sayang. Emang arane tongklek, mboten kok aku sing ngarani tongklek.